Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Lho iki tak omongi bolak-balik, ora sanggih Pak ngono kuwi lho. Nggih, Pak. Iya, ngono sing apik. Nggih, Heeh, pengen ora kaya MTQ kaya Mbak Najwa mau. mboten pengin, Pak. Loh, kok iso? Sebabnya apa? Ampun nate. Pun nate. Pun nate. Oh iya, sing penting akhlake apik ya. Nggih, Pak. Morale apik ya. Nggih, Pak. Ah, ngono kuwi. Bareng saiki kemajuan sindene Bukesi kabeh dhuwur dikeki anten. Ayo. Heeh, sinyale men kuat. Ayo. Umi dhisik ngaturake selamat sukses untuk PGRI Ponorogo ki kotamu. Jajal piye? Wis SMA kelas 1 kudune iso merangkai kata-kata. Ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nduk. Sing jenenge salam itu untuk umum khususnya sing memeluk agama Islam mesti kepareng jawab mergo jawab salame hukumnya wajib. Dadi ora perlu ngangge Pak, Bu, mboten perlu. Nggih, Pak. Anggere piyai Islam mesti jawab. Nggih, Pak. Paham? Paham. Dadi cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titik. Cukup. Nggih, Pak. Diulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titik. Iki bocah piye to? Sampeyan iki cah Ponorogo diaku dadi anak angkate Bukesi. Mosok kok kelugunen ngono kuwi lho. Titike tegese ora tambahi apa-apa ngono lho. Nggih, Pak. Mudeng. Mudeng, Pak. Paham? Paham. Diulangi, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora ditambahi apa-apa. Lah, Ya. Wis suwi-suwi ngono tak bandem cempala kok kene ora. Sing lugu ngono lho, sing sok-soki mresani utawa ning radio nyetel yen ana pengajian. Jadi salame mergo di dalam salam itu ada doa. Assalamualaikum Mbah rahmatullahi wabarakatuh supaya pikantuk rahmat dan barokah. Nggih, Pak. Heeh, ngono kuwi. Dadi ora perlu nganggo Pak, Bu, ora usah mbuhi titik, ora usah ngono kuwi. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hep. Ora usah nganggo titik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hap. Alah mbondo aku malah asam lambungku kumat rasane kowe. Ya kono sak uni-unine kono ndang. Matur piye? Ayo, ndang. Wilujeng dalu konjo sedaya kemawon. Kula minangka wakilipun rencang-rencang pengrawit. Wakilipun ibu-ibu Aranggana. Wakilipun Pak Dalang. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Apik jan kaya cah TK kae. Ayo. Ini Budi, ini Bapak Budi. Ayo. Terus Panjenengan sedaya sampun kersa mirsani ringgit dalu punika. nggih. Terus Kula nderek ndedonga, Pak, Bu. Kagem panjenengan ingkang kersa mirsani ngantos tancep kayon, kula tungak-tungakaken mugi-mugi tambah rezekinipun. amin. Panjang yuswanipun. Amin. Leti aja ado-ado to, Nduk. Terus Tansah pinaringan hayu ayom ayem. heeh. Tansah pinaringan hayub-hayupen. Ayam. Terus Dene ingkang bibar limbuan kok kondur. Kula tungak-tungakaken tambah anakipun lho, Bu. iya. Bocah hidungane kok ora kaya ngono kuwi sing apik. Lek putrane lagi siji loro ora apa-apa, lek nganti wis 5 tambah anakne ya nyitak kere no malian ora. Ngono kuwi sing apik. Nggih, Ya. Pak. Heeh. Jajal Najwa, ayo.
Kata-katane piye? Kudu pinter ngomong. Dadi sing jenenge sinden iki kudu ber-IQ yang cerdas, ngono kuwi. Pripun, Pak? Ah iya, jan pripun lho, ndang to. Awake lemu ora mangane akeh mesti kuwi ya. Ndang, piye? Saisa-isamu. Selamat sukses ngono lho. Selamat sukses Untuk PGRI Ponorogo. untuk PGRI Ponorogo. Semoga jaya di udara, kaya radio ya malah. Semoga jaya sepanjang masa. Semoga jaya sepanjang masa. Mampu mencetak generasi yang handal dan kreatif, religi dan berbudaya. Mampu mencetak generasi yang handal, cerdas, Mampu mencetak generasi yang handal, cerdas, kreatif, inovatif, religi, dan berbudaya. Ya. Nah, ngono kuwi. Sing pinter omong ora iki. Lah saiki ana pamundhut iki. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Pak Dalang badhe nyuwun gending, kutut manggung kalian saping gunung. Nggih. Nyuwun ingkang nyekar genduk Najwa dibimbing Bu Kesi. Oke, mangke. Gending menika kagem para dwija sekabupaten Ponorogo saha sedaya anggota Padusa Dwija Suara Ponorogo sugeng mirsani pagelaran wayang kulit kanthi sekeca nggih saking anggota Padusa cabang Jambon nggih nderek nitip genduk Najwa nggih semoga dibimbing Bu Kesi Najwa bisa jadi sinden yang membawa nama Ponorogo nggih matur nuwun samping gunung cah loro enak to jemblengke yo sing tuwek sapa iki Mbak Umi. Mbak Umi. Mbak Umi kelas 1 SMA sampean? Kelas 3 SMP. Oh iya, dhisik ana tulungane kowe sing wis sepuh. Ayo ndang. Ampun ngoten to, Pak. Lah piye? Kowe karo iki tuwek endi? Jenengan niku kok sia-sia kalih kula lho, Pak. Piye to? Piye to, Nduk? Saiki ngarani tuwa ki apa? Sepuh to? Nggih. Lah iya sampean karo Najwa sepuh ndi? Nggih kula. Lah iya lek diarani sepuh kok nesu iki wis sebabe apa? Tapi nggih mboten kesepuhan kula. Oh iya. Heeh, kula mboten disepuhne, Pak. Nggih, ya. Ya sorry. Heeh. Pak gurumu ya mresani, Bu gurumu barang. Nggih, Pak. Ayo sing minterke sampean, ngono. Nggih. Nggih. Ayo wis ndang nembang. Ayo. Ayo taping gunung. Saben bengi Oper Najwa mau jambune saiki isine mau mbakyune iki adine ayo coba isine kaya apa pangan uler ora ayo Janur kuning Ponorogo ki anakku telu, Nduk. Masa? Umi Hafifah, Najwa karo dulurku Indurin iki. Nah iki. Nah iya. Nyapo kabeh nyawang aku nyapo. Ora nyawang kok ya. Angger aku ning Ponorogo kok kuwi renek. Wah, ora komplit, Nduk. Ha iya. Dasare ya pegawai BRI pisan. Nah iya. Ha iya. Pijet bareng. Ha iya elok temenanan. Ya Om, Kembang
Yes. Apik kabeh suarane. Tak ngibaratake gedang sing wis suluh cah loro iki. Ha iya. Aja nganti dipangan codot-codot sing tak tanggung jawab. Ha iya. Mula kudu dipager betis. Ha iya. Ha iya sing mageri malah codot to ora iya. Ya, Nas, ayo Nas. Lek nyeluk piye to, Zia? Naswa apa Nas apa piye to petak nyelukmu kowe? Nggih, napa mawon. Wes napa mawon. Nggih. Ayo. Ya Run Basirun nek ngono ya. Iya. Yo, golan sithik-sithik. Kaloro. Sing apik to dikendangi kaya ngono. Ngen ngeri-keri dhewe ora perlu gerake iki, volumene gede-gede ora perlu. Deblak kuntak. Jreng, jreng. Kowe anggere bokomu kok guwak ngetan sithik wae wis apik. Heeh. Ojal, ayo tak tung tak najwa sik. Ayo. Sing apik wong saiki umume sinden mesti ngadeg. Mula jogete ya kudu luwes. Yo. Jirolu, yo. Tak. Nah, ngono. Awak. Ampun, sik wedi to, Nduk. Wedi lek bokonge cepet ya. Oh iya. Ha iya, lek umi kenapa umi ya iki ya wis. Rasa hahe ngono. Sing jenenge sinden iki kejaba suarane apik, gerake ya kudu milangoni. Ayo. Ayo iki, ayo Cirelu ya. Hei. Nyapa? Lah kok jaranan to, Pak? Jaranane ya kesenian, ku ya apik. Ngopo? Lah najwan niku wau anu lho, Pak. Najwan niku sae lho. Oh, sae. Lah kok anggap jaranan iki elek napa piye? Mboten, lah mila kula kan jaran. Lah sermu dangdut apa jaran? Dangdut to. Oh, omong karo sing ngendang. Yo. Nah, lho, omong sing apik tata kramane. Ayo. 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 Mas, ayo. Mas Nopal. Heeh. Piye? Kula nyuwun mangkendangi dangdut. Nggih. Ampun jaranan. Ampun jaranan. Nggih, mangke kula ndak dadi ngono. Nggih kula ndak dadi. Ya ngono lak jelas, heeh. Yo, Cirelu. Hop sik. Piye neh? Mboten kompak lho, Pak. Mboten kompak. Sing ra kompak apane? Yogane. Kok ora kompak piye maksude? Nggih, pembalunge niku mboten kompak, Pak. Lah lek kompak terus dikapakne. Nggih, kompak. Lho piye to kuwi mulek kaya entut. Jeremu ora kompak. Nggih, Pak. Terus njalukmu sing piye? Nggih, kompak. Kompak, Nggih. Nyuwun kompak. Ngono ya, Ndang. Bapak-bapak yoga. Kuwi sik enom kabeh bapak-bapak iki lho. Mas-mas. Mas-mas. Nyuwun. Mas-mas. Terus Khususnya untuk Mas Raja Molo. ya iya. Apa sih bedil kowe kok. Ingkang nembe lahir ngono ya. Kalian Mas Gareng ingkang kunci wau. Puas ya.
Nyuwun kekompakanipun. Nyuwun kekompakanipun. Yo. Pak. Awas. Pak. Ngopo neh? Lan niku ingkang kerja namung anu lho, Pak Rajamala kali Pak Ngarani Gareng. yoga kerja tukang bangunan apa piye? Maksudnya Ingkang nabuh. nggih ingkang nabuh, Pak. Heeh. Maksudnya sedaya ngoten lho, Lah Pak. ya ingkang diomongi nabuh. sedaya para penabuh ngono. Sedaya para penabuh. Kula nyuwun Kula nyuwun kekompakanipun. kekompakanipun. Danjos ngono. Dados. Danjos. Pripun, Pak? Danjos. Dados. Aku seneng lek sinden cilik-cilik digek-gekne gampang. Ayo. Kena ngidulanan ayo. Yo, maka. Apa neh? Sekedhik mawon, Pak. Apa? Nek kata-kata mengke ndak sing jaipong kesenengan lho, Pak. Oh iya. Ping pisan apa pindho? Ping kalih. Oh iya pindho, heeh. Yo balene neh, danjos, ayo. Dados. Danjos. Dados. Danjos ngono lho. Dados. Nah, yo. Iya. Pindho. Aja ndodok wis undul kuwi lho ndodok nang kono malan ora. Wagu Pak kula Pak joget. Oh iya iki mau uji coba, mau ngetes mental. Nggih kula nek ngenten-ngenten saged tapi nek megal-megal mboten saged tok. Oh ya wis ya, wis penting nyinden sing apik ya. Nggih Pak. Danjos ngono ta. Dados. Oh iya. Ayo. Yo Najwa. Halo. Arian, yo wiwit saka Mbak Lia, yo Mbak. PGRI Ponorogo harus kontekstual. Ya, yo Mbak Lia. Tuku sego. Tuku sego. Karo ngombe es. Karo ngombe es terus. PGRI Ponorogo. Mugi tambah sukses. Elak ngono kuwi. Sinden cerdas sih ngono kuwi, ora kok. Oh, jan jos. Yo Tik, ayo Luna Maya. Ayo ndang coba kaya apa. Mangga. Beli teri di Surabaya. Wah, minggat kuwi ora. Ora apa-apa karo dolan. Iya, Ding, ora apa-apa. Aja maidu karo Luna Mayat. Ayo Luna Maya. Oh iya Luna Maya. Terus semoga PGRI kedepannya semakin jaya. Wah ya. Apik. Yo, Bu Tesi. Anu Bu Kesi. Ayo Bu Kesi. Ayo. Jenengku saiki Bu Messi. Iya, malah tukang bal-balan. Mau dhewe nang YouTube streaming iki komene monggo Bu Messi Pangkur Semarangan peh kaku aku. Wah iya ora apa-apa pancen ya. Aku diceluk Cahya Kuntani ora protes kok.
dengan dalang Ki Cahyo Kuntami. Ayo. SNI. Ya, Bu. Nandur pari kok lemu-lemu, semoga PGRI tansah jaya lan rahayu. Top. Ayo, Winong Jetis Ponorogo. Ayo iki. Jenenge sapa? Winong. Iya, padha karo desa Jetis kono. Pancen padha kok. Yo, Nong. Yo. Saisamu, ayo. Tuku tebu kok gede-gede. Heeh, terus Semoga rahayu mesti ngoten Pak. Heeh, iya. PGRI. Iya, gede PGRI. Ya, apik. Dayane tebu marai gede ya, Mas. Jos. Bisa apa ora, Om? Saged, Pak. Ya jal, pengen roh aku, ndang. Tuku kebo. Kowe nggabrak apa? Sinden tuku kebo iki lho. Ya apa? Damel ladah suket, Pak. Ada suket. Nggih. Apa sampean ngarit? Nggih. Walah, iya tuku kebo. Nggih. Ya wis ndang terus piye terus e? Tuku kebo. Yo alah mesakne Om. Bengi nyinden isuk ngarit. Lah ya. Terus Ning Wonogiri. wah. Sukete dibubuti ya. Terus piye? Tuku kebon ning Wonogiri terus piye? Mugi-mugi warga Ponorogo Heeh. tansah pinaringan basuki. Nah, ya ngono kuwi, jos. Heeh. Dayane kebo nganti kaya ngono. Ya Najwa, apa gendigoni apa piye ngono, Ndang? Apa? Ndang. Mangan tahu. Wah, iki senengane mangan layak lemu. Wes ayo. Mangan tahu. Ayo. Terus piye? Dicampur bakwan. Nah, iya campur bakwan ra apa-apa. Terus Bapak Ibu guru, pahlawan pendidikan. elok, ngono kuwi lho apik, cerdas apa goni kebo apa ora. Sing penting lak Wonogiri. Iya. Penting Wonogiri terus jawabane PGRI. Cah Wonogiri tiadai kebo ngono kuwi. Ya saiki Umi, yo. Ya. Panas udan panas Iya. aling caping gunung. Najwa. Senajan wadon sarta Swara suling masuk langkah kaping
wajibe dadi murid ora kena dijer pamit aja yen lara Katur dumateng Bapak Dirman nggih ingkang badhe mbeksa bajing loncat. Nah nggih. Monggo Pak Dirman mriki. Nah, olahraga mriki. Sing nembang sapa Bu Kesi? Bajing loncat. Oke, berdua. Monggo dumateng pepunden kula Bapak Dirman. Monggo Pak Dirman. Monggo mriki kula emosi Pak Dirman monggo mriki on-one wis ngenteni Pak Dirman. Wah nggih monggo mriki ayah nggih. Oh sik timur bae. Nggih, mriki. Ha, nggih. Yo, Winong Mbak Tuti berdiri ngancani Mas Dirman. Nah iya. Iki lho sing ngajari mbiyen perang gerilya ya iki, ya. Sugeng dalu, Mbak Cange. Sugeng dalu, Pak. Iya, jenengan iki. Guru wonten pundi? Kula wonten celak wonten kidul yo, Jetis. Nggih. Oh, nggih. Anu estu. Momong Mas, momong lari-lari menika. Wah, nggih. Niku pakaryan sing jos niku. Ngrembakakaken seni budaya. Nggih, ngaten. Jenengan posisine teng tengah. Oh. Diapit kali Mbak Tuti kali Mbak Dino. Pancuran kapit sendang niki. Nggih, jenengan sing mancuri sendang. Heeh, mriki, rene nong. Ah, ngono blockinge. Ah. Ya saya Pak Yet. Pak Kris. Nggih, nggih. Pepunden. Oh, nggih, pepunden leres nggih. Jan piyayi tek grapyak ngkaten jenengan nggih. Ngendikanipun piyantun Ponorogo menapa nek grapyak menika kepencian tak nggih raja bagi kami dados kedah semanak ngaten. Raja sinten? Raja Firaun. Tamu menika. Anjutanipun ngaten niku. Tamu adalah raja. Beksa bajing loncat nggih. Oh, monggo. Oke, siap. Asum pangipun dumateng para Sutresna budaya. Dateng Mbak Kesi kalian Mas Kun nggih. Wah, idola kok menika panjenengan. Nggih, Mas Kun sinten? Mas Kun Cahyo. Wah, malah diurak-arik Kun Cahyo malah. Wis. Dadosaken setunggal menika kersanipun cepet ngaten. Oh iya, dadan siji mentang meteng nggih, Pak. Nggih. Langsung mawon. Ayo. Monggo. Nah, monggo saking Balungan. Ayo, Yo Ren, yo. Nah, ayo monggo. Nong, ini joget. Oh.
iya pancen kewes ngono kaya. Lah iya. Tur jogete kaya joget putri alusan ora nggih. Malah kula tanda tanya besar ya Pak ngeten iki njenengan nggih. Nggih. Lah nggih aja-aja mah ombreng. Ayo nggih. Yo tarik, yuk. Bajin loncat, bajing loncat ke astana. Aduh. Ya. Awas. Kira lek melu joget kaget aku ora. Jos Pak, nggih Pak Dirman nggih. Abdi lapat narosan keti angga. Yuk. Awas, Mas Dirman. Kriwik gedang Mas. Oh, tesih niki tasik pas niki. Lah sanes dereng jumeneng. Alah mangke gampil. Ya nang.
biasa Pak Dirman. Nun? Apa? Wah, nggih siap. Ayo, meh jam 1 Mak. Heeh. Ngolimbukane mau wis 11:30 kok, Nduk. Ayo dibacutne gelaring cerita. Engko insyaallah nganti tekan sebabe apa kok anake Abiyasa sing jenenge Destarata Kiwuta, insyaallah iso kababar ing lakon iki. Oh iya. Yo padha rakit, Nduk, tak dherekake, Mak.